Peres. Apa sih? Sembah nuwun lho, Mas. Nanti pijeti beduk lho arek tanggapan. Masuk angin iki lho ya Allah Gusti. Kentole, Duk. Nah, yo alah. Duk. Aku duwe asisten beduk ki jan, josis. Kesel enek sing mijeti, enek sing ngeriki. Wis dingklek-klek. Hari ini aku neng anu, guys. Neng iki jenenge iki. Tulungagung. Neng Andik ngunut. Neng ngunut kok Andik. Ki meloke ndi to, Cah? Ngunut to, Cah ke bodo dandan. Wedok-wedok padha dandan, wedok-wedok. Wedok-wedok padha dandan, madhep rene, Nduk. Nah, wedok-wedok padha dandan iki lho, guys. Benconge engko sik dandane. Ayo yang dekat silakan merapat, guys. Yang jauh gak usah ndelok kadoan. Ya lah bangetan arep nyambut gawe kok. Iki cara gung dilunasi ngono ya urung budal aku ketoke. Au. Wis Duk sikil kene kentol ae Duk jane Duk. Ya Duk. Ganteng. Ya susumu mau angkah-mangkah Duk. Yo kok wedi aku. Lagi implan ta kowe? Tapi dadi kayak adang sih. Jret. Diimplan apik lho tenan. Ngalang-alang mbok mamuk. Oke, ngono wae guys, ayo merapat. Engko dalange Pak Eko Prisdianto sama dagelannya ada Mas Percil juga. Dan ada saya. Oke. Ya ayo nih, madhep dene to. Iki namanya siapa? Hah? Siapa? Siapa jenenge? Nizar. Loh, pedok kok Nizar to? Loh, suarane gede bae Joan, padha kaya aku. Loh, kan ini ning ndi? Asli ngono. Oh, setene nggo mboke kene to? Mboke kuwi iki sebar ludrukan kuwi. Mbok Lola kuwi lek ludrukan to? Kowe melok wingi kae ya. Iki ludrukan. Oh, iki. Mbak aku ora menyinden to. Yo, wong genggek wis pinter kok kon mari nyinden. Kok ya. Dia nyanyi sik. Nyapa to ngale? Neng petengan wahyu lho cah ki, tenan klabi pink lho. Heeh tenan sumpah, neng Padangan ya wahyu lho. Tak kira wedok lho engke. Ayu. Tenan tak kira wedok tenan lho wahyu cantik kek. Jenengmu sapa? Asline Nanda. Loh, Pak asline. Lu aneh. Venia. Hah? Venia. Oh, iki Venia. Halo Mbak Venia. Iki Venia, iki Venis. Venia. Nanti kalau kamu pengen ketemu aku, tak kasih nomor manajemenku ya. Jadi biar ketemu sama ini sama. Tak kasih nomornya yang gosek balik iki. Sampai catat Mbak ya nomorku. Nah, Tak tutui. aduh ya tahu semangat deh. Oke. Udah nanti. Pernah ditanggap ning daerah gini. Di Kalindawe, Kecamatan Karo sapa Pak Eko? Dari desa. Karo Pak Eko to? Heeh. Oke, ini masih bersama sindennya Ki Eko Prisdianto. Loh. Kusuma Wardani. Nah, ada Bu Guru di sana. Bu Guru MTS. Oh, ngono kok MA, Bendino Sanggulan. Lah yo tiba itu. Aku nek sema itu tak jojoh telake. Ayah, lho ayah piye ya? Nyapa to kok andik aku wae iki jane no. Iki tempat istirahatku ya kene iki.
Kilo delok. Siapa? Sopir ta? Oh, lambo lah. Tak kei nomormu pesan. Semangane ya cecepane kabeh ning kene. Loh. Buka aplikasi apa toh, Mbak? Kok cuma buka aplikasi ae. Oke, guys, ayo makan dulu ya, guys. Habis ini makan dulu kita ya. Apa tuh? Sudah siap, tinggal menunggu Pak Eko liburan. Habis itu naik live sama Mas Ipong. Seret. Dadah sik toh. Sama sopir. Karo Mbak Lisa karo sopir kae. Aku mau arep budal ki masuk angin guys. Mari harus barang-barang dibeceti Mbak Lisa. Iki kayak jeruk ini lho Mbak Lisa. Selesai. Nanti tanggal 25 jangan lupa ya nonton Mbak Manuhara di Nganjuk. Nganjuk ndi ya? Lali ya. Pokoknya Nganjuk sama Mas Akbar, oke? Ya kira karo Mas Percil. Suarane elok banget ya ya wah tenan. Lek gelem nyuwara sinom ngamat wah ukut karo jeneng Manuhara ya.
banget ya Jeng. Iya, Yung. Ya suara putri no. Iya ya. Nah, satu kok. Pas mau suara putri, mengko satu saat deh suara gede ngono lho. Lali kok. Kadang sih ada gede. Sasa niku gede, sasa cilik ngoten lho. Oh iya. Nah, nek pas dandan wedok ngoten iki nggih dicilik. Ah. Lah makane bedol ya kelungguan. Aku nek bingung, ngono iki enggak. Kamu kan sudah beberapa tahun belajar. Artinya menjadi seorang perempuan dan barang gono. Dan kok Ngono iki apa pernah terjadi peristiwa sing saja menyakitkan ning kono lho maksudnya. mboten trimo menyakitkan. Iya. Gara senep. Lah mau mula ta wonten parikane. Apa? Napa niku jenenge mangan kuaci Hmm. diadai bak. Ah. Rego banci saiki mundak. Ini komunitas mulung aku ya kesing jone kok ya. Mboten semerep. Hmm. Lah kula mboten nate ngoten-ngoten niku. Nek kula nu wanita asli kok. Ya mbocor tinggal-tinggalne kanca komunitas mulung aku iki akeh lho. Mboten, maksudnya kula pun buka kiambak kalih gulolan iki kok. Nek persatuane ngono kan apa jenenge? Mboten semerep nek mriki nggih. Nek sampean kok apa? Iwama. Ibang aku apa? Ikatan Balwirwar Madiun. Oh, terus aku apa ya iki perlu tak golek iki tak sebarkan. Tulung Agung menika wonten ketuane. Sapa? Mas Hasim menika ketuane. Asline. Lalu ini suara ngomong itu aku juga sing Oh ngaten, golek sing wanita bertombak. so. Ayo. Istirahat dulu, guys. Nanti habis ini naik lagi. Mbak ini bawa apa, ya? Ya Allah, kok repot mentok. Kok repot mentok, Mbak? Harus repot dan aku direpotkan dan merepotkan Anda. Matur sembah nuwun. Ya Allah, ngene iki ra penak aku ngene iki. Apa nih Mbak ndang ayo, Mbak? Ditokne kabeh. Maunya apa? Maunya apa? Enggak apa-apa, yang penting maunya sehat. Panjang umur, sampai rezekine oke, aku iso nanggap meneh. Itu doa yang pertama. Yang sehat itu yang mahal. Sehat itu yang mahal. Duitnya oke, nek ora sehat ya padha wae. Ngono ya, Mbak ya. Acarane haulnya Bapak jenengan nggih. Bapak almarhum Bapak siapa? Bapak Sudarsono. Semoga ditempatkan di surganya Allah. Semoga kita semua bisa berkumpul kembali. Ya tahu di surganya Allah. Tandungannya pada jalani sebar kubur ya, Mbak. Terima kasih. Oke. Ini oleh-oleh buat di jalanan. Ya Allah, kok repot-repot ngene iki gedeng aku, gedeng aku, gedeng aku. Harus. Gedeng aku. Tandungannya usahanya sukses ya. Amin. Iki lho nek tumbas pakan ning ngene lho, ning ngene iki lho. Jenenge apa, Mbak? Sumerjo. Super Super Jos. Jos. Super Jos. Ngunut Tulungagung. Tokonya ya di sini ya. Dia pakai Sampai di sini tokonya. tokonya di depan, produksinya di sana juga. Wow. Makasih sukses selalu ya, Mbak. Ya, amin. Terima Tak kasih. tompot dengan tangan kekali muga-muga balasane karo Gusti Allah sampai luwe oke. Taruh sini aja enggak apa-apa, Mbak. Nanti sampai lali loh yo. Ya ora kowe enak aku ya Allah. Loh. Oke, makasih ya. Makasih ya, Mbak. Aku rawat sama lagi. Orang iki kok amsi enggak nih kok. Oh iya lah ya. Masih satu kali lagi. Oke ya. Matur suwun, Mbak. Gak penak aku, gak penak aku ngono iki. Gak penak aku. Lho Gusti, kok jek kurang ae. Mboten. Wis sakmono mbane lho, Mbak. Pak Nim seneng sandine. Ya Aku Allah. enggak perlu Pak Rian. Nggih mboten kok wis ngaturaken matur sembah nuwun terus gak ya ngene ya Allah, Kes. Delok ta. Biyo-biyo ki apa wae lho iki. Ngene iki yo nyenengne anak buahku no Mbak gare lemunen no ngene iki. Biyo. Bae piro tak paringi. Ya aja. Ora usah repot-repot to, Mbak. Nggih. Jan, cuma 3 orang tok, Mbak. Piye? Jan gak enak aku, Mbak. Ya Allah. Sampeyan apa yo nyuwun wis oleh bagian dhewe. Aku manut sampean. Ya Allah, Mbak. Repot-repot. Ya Allah, makasih ya, Mbak. Ya Allah dilantah. Amin. Ngene iki lho. Ngene iki lho Gusti Allah ki nek wae rezeki. Nyasut ning sik. Ki lho dilantah ndang paringi sik.
Aja ngalese lho, Mbak. Diparingi mbake muni piye, Mas Iksan? Salaman sik to. Nah, Dengan panjang umur, sehat, amin. usahane lancar. Amin. Ngundang Mbak Pano malih. Amin. Pokoknya usahanya tak dengan lancar terus ya, Dok. Lancar berkembang, kondang kaluko. Amin. Amin. Ini kalau rezeki kok Gusti Allah ki ora dinyono ora dingira. Makane kanggo kabeh teman-teman bersyukurlah. Aja lali sedekah kaya Mbak iki. Sedekah ki orang garek kurang malah saya tambah. Delokan bar iki rezekine saya akeh. Amin. Terus usahanya saya berkembang. Nah, Amin. tak dongani ya, Mbak. Amin, Kok ben aku amin. iso diundang neh. Kudu nangis aku. Amin. Ya Allah, manapun ya Mbak. Barokah, barokah, Mbok ning barokah. ATM. Mlebu ATM. Si segere pelaris ya iki. Segere pelaris. Matur suwun lebu. Nggih. Boleh ya. Bobo, nggih bobo Nduk. Monggo Bu. Bu nyusul rene. Ini nenek yang berani. Oh, Foto. monggo. Suntik nang iki wae ya. Mas tangan. Kalau Mbak Uti. Mbak Uti. Siap. Tapi masih kita. Pakai Mbak. Apa pergi? Nggih, kok dia. Pergi. Tidak kita. Nah, kilo Mbak Uti kilo sing duwe gawe iki. Cantik dan 1 2 1 2 1 2. Oke. Mbak Uti matur sembah nuwun nggih pun dibetani jajan sakmono itu atau guys di gawe jajan tak kene bani iki lho. Terus ta. Matur sembah nuwun nggih Mbak Uti nggih. Terus iki sakmene bani ya Allah. Kayak arep bakulan iki lho. Kula dongane panjang umur Mbak Uti nggih. Panjang umur, murah rezekine, tutup ngomong anak putu. Amin. Kula dongane tambah sugih putrane. Putrane tambah sugih mengki jenengan iso nanggap melih. Amin. Nggih ta? Niki putrane nomor pinten? Nomor dan 6. Oh, sing nomor setunggal pundi? Tadi yang foto pertama di yang pemain Bali tadi loh. Oh. Terus yang kedua? Yang kedua Cewek. ya di sini. Oh, yang ketiga. Ya cewek cewek. Ini suaminya ini. Oh, Bapak Ilau. Yang keempat, Yang keempat ini. Mbak ini. Kembar ini. Kama? Saya sama yang berani. Oh, yang kelima. Yang ke-6 loh. Enam. Yang ke-6 Pak Condro. Oh, terakhir Pak. Iya, Pak Condro terakhir. Makanya 7 kan yang nomor 6 kan 2. Oh. Maka tadinya Pak Condro nomor 7. Oke. Anaknya 7. Menikmati kok. Mandanya kok mak ketemu Manhara. Tangan Manhara. Nyuwun lagu napa? Ibu. Ibu mele. Berarti Bangkok 2021 Sedoni. Itu kan dia sakit. Sakit. 3 hari panasnya. Oh, kita baru corona. Mungkin kesawapan, tapi cuman beliaunya memang nggak ada anak istri nggak ketularan bukan. Sehat dan Bapak memang usianya kan sudah 87. Ayo sepuh nggih berarti. Jadi sakit 3 hari Pak, cuma 3 hari. Ya. Nggak ada yang anaknya dilakukan nggak ada. Ya. Cuma 3 hari, panas 1, 2, 3 aja. Ke rumah sakit? Banyak. Di dalam? Oh nggak pernah di rumah sakit tuh. Oh iya, pas gencar-gencar Covid Iya. ya. Sedangkan beliaunya itu mungkin kalau diteskan ya enggak, karena memang sakit tua. Oh. Jadi awalnya fisiknya ya tidak boleh baik. Baik tidak boleh. Jadi rok gambarnya sama nih. Mana darah ya? Aku tak nguyu sih. Mantan anak. Selamat
Oh, lampun ngoten mau. Tinggal Tresno. Burung mak, bos. Tinggal Tresno, bos. Iki mau jujure tembang apa lah iki mau mesem. Kok yo mesem. Mangot pedae. Ini lomba tak ini. Kok yo guyu. Susah pedae. Mriki lho. Jaluk. Oh, ngeten. Mau. Ini kan dia lo. Duh. Ya. Terusnya tembang sing penek. Anu kae. Ketrumpuk ngilmu kang sejati sangune mor wendon mijil patangamu tansah ngawe-awe Bagus Pati lawan Roro Pati mung tansah ngenteni ing lawanging kubur. Kuwi apa lho Kang? Ije ya dari wong iki elingo. Apa Mas? Bagus Pati Roro Pati iki bagus iki tegese sebutane wong lanang. Roro iki sebutane wong wadon, dadi lanang wadon ora pas wong iki mesti tumekaning pati. Tening konek. Ngono ya Kang. Singkat. Lho ya lupu osang. Iki bukan Kok yang laki. wong iki wis beda persepsi lho. Laki-laki karo laki. Bahasa Indonesia dicampur bahasa Jawa. Ayo sing aku iki ana wong Nyuwun apa, Oh. Cik? Iki kula nderek panjenengan. Nyuwun ingkang dangdut langgak jineman utawa kasih. Pun sakarepe panjenengan. Ora beri kebebasan. Tak dangdut mawon to. Dangdut, Sampe ya? boten ngantuk. Ya. Nggih. Sik tak sebutane Ngantuk, jenenge ngantuk. karo sebutanku. Ngantuk. Ing Ya beginilah raihnya kalau nggak dandan ya. Udah lucap. Mm-mm. Barakallah. Alhamdulillah. Mm. Tetap listikan loh dek. Lagi barados, kayak lagi bedem-bedem. Nah ini udah bedem uyo. Ini guys, gedung mesrek kabeh. Terus, Hani harus belajar bawa loh. Iya. Gue nggak ada di bidang tamu reso bawa tak bujuk kalau yang live streaming. Gue lepas aku. Apa ya? Aku mati. Karo sopok ya. Kalau belajar yang Anu, bagus. toh. Anak-anak, ya. Kalau kamu sudah berani bintang tamu harus bisa bawa. Raketang kuwi gundul-gundul pacul. Wis adus iki. Dan sida-sida dan nek dandane rupane ayu-ayu, nek rucat ya delok nae. Pasti sangat Sangat. Kayak segae kacamata ke sapa? Bu guru. MI. MTS, SMA, Hah? MA, MA Muhammad apa wi? Madrasah. Madrasah Aliyah. Lanjutan guru napa? Aku guru ngemut. Guru marai pinter. Pinter pola. Ngomong kalau kan mak neng kene pajak-pajak ke? Pajak-pajak ke kan mlebu kene ke mak kene. Pajak-pajak ke. Mas. Musisi ke kan mak neng kene, Mas. Mas, aja diklerai. Mas aja dianceli. Cari kau tanya Pak Eko. Coba syuting hari udah Pak Eko.
Saya sudah mandi mau bablasan ini. Kemana? Ke Pantai Gemah. Siang? Non? Malam mau siang? Boten, dolan. Pak Eko dulu. Pak Eko, ya sore berapa Pak jenengan iki? Apa nih? Ya sore pinten jenengan iki? Wah, 54. 72. Lahiran 7. Sopo sing lahiran 72? 45. Ki piro, Gel? 2002. Hah, masa orang yang lorong, Gel? Iya. Ya iya. Kene ada wis tuwek 30 lur. Mas, Mas. Mas, iki lho makme ning kene iki lho. Iki lho makme ning kene. Dicepakne ning kene lho kon makem. Lho, oh gogon iki jamu tenan. Kula 94 to, Pak. Tuwek ngono. Piro sih? 32. Tuwek kesana. Masuk 32. 32 aku. Tuwek kebakaran kan. Masuk 32. Iya, 94 iki piro to? Nggih. Umur piro nduk kowe? Umur piro? Umur piro kowe? 24. Sudah bisik lho ya. Tidak. Sudah bisik nek perlu meteng sik. Lho, lah nek gak meteng sik arek lairne sik. Piye to? Hati-hati ya, Nduk. Memandangmu Ada berarti temu tanggal 2. Nggih, kali tanggal 31 to. Nggih, Wah, ning ngene. teng gunung terus e. Ayo, OTW. OTW. Sudah raup, sudah adus. Tinggal pulang. Kula mboten saged sing tengah kuwi, Pak. Tanggal pinten to? Yo tanggal 2 kuwi. Oh, alah niku to. Mangke mampir malah.